Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai lare-lare soleh dan solehah, kepripun kabare? Mugi-mugi sehat, ceria, semangat. Nah, lare-lare dinten niki kita sareng-sareng badhe belajar niteni swara. Saderenge belajar, diwiwiti donga sik yo. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Nah, lare-lare, ayo padha ngenal monine swara kang ana ing sekitarmu. Iki kentongan, kepiye unine kentongan? Ya, unine tong tong tong. Gitar unine jreng jreng jreng. Nah, nek iki beduk, kepiye unine beduk? Unine beduk duk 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 duk. Iki piring pecah. Piring pecah yen tiba monine prang. Nah, iki sepur. Sapa sing tau numpak sepur? Kepiye unine sepur? Ces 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 ces. Nah, iki kucing. Monine kucing ya iku meong meong meong. Iki ayam jago. Ayam jago yen kuruk kukuruyuk kukuruyuk. Nah, iki bebek. Kepiye unine bebek? Bebek yen moni wak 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 wak. Nah, iki jangkrik. Jangkrik yen ngengkrek krik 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 krik. Iki wedhus. Kepiye unine wedhus? Embe embe. Nah, lari-lari iku mau suara kewan, suara barang. Nah, saiki kerjaake tugas yo. Tulis neng buku basa Jawa tulismu. Terus foto kirim kalian ustadzah. Oke. Nomor setunggal suara bebek yaiku. Nomor kalih kukuruyuk iku suara. Nomor 3 suarane alhamdulillahirobbilalamin. Belajar dinten niki sampun rampung. Tetap semangat belajar wonten dalem lan selalu jaga protokol kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.